Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam meruih para kaki dagang mini dagang kaki reksa mini reksa dagang kang bau reksa dusun Paleran. Engkang tidak saman boten kang lumpuh saman boten kang bisu saman teblek kang kerawatan kang boten kerawatan kang alit kang sepuh kang jaler kang wadon. Kang kepomo kang boten kepomo kula aturi tindak dar jare ingkang sedoso. Saman gondo saman rasa sarini kembang menyan pecok bakal 10 suci ulam sari wedaling bumi kang saking selo Mataram. Menyanur selo menyanur buat gurune danyang lelembutan tak jaluk gaine. Simpangno sing rino sial sangkal balak budha rubeda sak jroning panggoda. Panggoda penggone ngrasa alam padang ningsun kang gawe ngruih. Para kiai danyang nili danyang kiai reksa nili reksa danyang kang bau reksa kelawan saanak putu momongan panjenengan sedaya kang mengkoni ana jagat wetan putih rupane. Utami kutha Swapa segarane segara santen kembange kembang cempaka kemanukane manuk kuntul penclokane kayu cemara sing musang Bathara Guru manjing wonten ati suci. Ingsun meruhi para kiai danyang nili danyang kiai reksa nili reksa danyang kang bau reksa kelawan saanak putu momongan panjenengan sedaya kang mengkoni ana jagat kidul abang rupane. Kutane kutha Tembaga sekarang segara getih kembange kembang warawari bang manukane manuk ulung penclokane kayu ingas sing musang Bathara Brahma manjing wonten durga mangsa. Ingsun meruhi para kiai danyang nili danyang kiai reksa nili reksa danyang kang bau reksa kelawan saanak putu momongan panjenengan sedaya kang reksa ning dusun Paleran kang ana kulon kuning rupane. Kutane kencana kuningan segarane madu kembange kelikir manukane kepodang penclokane kayu kuning sing musang Bathara Kamajaya manjing wonten kebrang. Ingsun meruhi para kiai danyang nili danyang kiai reksa nili reksa danyang kang bau reksa kelawan saanak putu momongan panjenengan sedaya kang mengkono jagat kelir cemeng rupane. Kutane aran kuwi pelosane segara nila pinardi kembange menteleng kemak ane gagak penclokane kak klinteng sungguh sang Bathara Wisnu manjing wonten langgengan. Ingsun kiai danyang nili danyang danyang kang bakrek manjing wonten jagat tengah-tengah burune danyang. Burune danyang bang papat kang wetan manjing putih ana kidul manjing abang. Ana kupen manjing ana lor manjing wonten cemeng. Pangunetan lungguh sajroning pangrungan kang ana kidul lungguh sajroning pangangen-angen kang ana kulon lungguh sajroning waduk kang enten ler lungguh sajroning panggoda. Panggoda pengkoni ngrasa alam padang ingsun kang gawe ngruhi pangwonten tengah guruning danyang. Kembange jagat mustikaning bawana kemanukane panca warna kang pinayungan para nabi pinayungan para wali pinayungan maring Gusti Allah. Malaikat-malaikat kealusan malaikat-malaikat kealiman tansah kerinten sedalu nupaine kencana siaji sumati suraja drana manjinge danda cengkala sarining kelawan kamulya. Ingsun meruhi Baginda lias nanting daratan Baginda Kidir nanting gelanggung kang sederek kula kang kerawatan sederek kula kang boten kerawatan. Panjenengan rewang-rewang ana panjenengan rencang-rencang ana anggen kula ngawontenaken pagelaran seni bantengan sada lanang kang wonten dusun Paleran mriki pinaring ana sak tingkah sak pola sak saba sak paran sak tindak tumindak anak wayang kula kanthi tuku birah slamet sak lumahe bumi sak tungkurete langit sak pitu ingkang slamet kang sing duwe daya ingkang slamet kang pemaine kang slamet sing nonton kang slamet sing ditonton leboro dening panas putih sengkala sing wis tumiba amblesa marang dasare sapkala sengkala sing bareng tumiba bali teng papan panggonaning sengkala sengkala tepetan bali wetan sengkala teka kidul balik kidul sengkala teka kulon balik kulon sengkala teka lor bali ngalor pinarina teguh rahayu slamet kalistir ing sampikala kula aturi kami blibet nini blibet kanthi tungguk nini tungguk kanthi tenguk nini tenguk kanthi tawa nini tawa kang ngersa bebubon pepacaan sapepeke wonten dusun Paleran mriki kula aturi dari ingkang sekenca
Rampune daran panjenengan rewang-rewang ono panjenengan rencang-rencang ono anggen anak putu panjenengan sedaya gelar hiburan wonten dusun Paleran ugi dipun paringi rahayu wilujeng slamet pun ngatur wonten arah lan beda. Dinten pitu pekenan gangsal putih gang doso tahun 2008 sampun cekap atur subuh kawula. Mbok pilih subuh kula wonten kirang ceceke wonten kirang cocoke kirang langkunge kirang sopan kirang tata krama kirang gambuk dumateng panjenengan sedaya. Kula nuwun ambi nesih pangapura saagung-agunge sak mantos kula umat manungsa biasa. Satya memuji Sari Jaya Wijayanti Santi memuji Sari Jaya Ningrat Malbura dening pangastuti mugi slamet tebih kalih nering sambi kula. Ayo le, balik diurang bener le. Ayo le, wis mulai. Soto lanang Cipetai Soto lanang official dan sertai Ontoseno Project Keber los-losan ini. Rene yang urak bandeng diurak bandengi. Assalamualaikum salam sejatining kudusul kita kang kumelun kitar dirupan semut dan kami ini tapi dasar ini kang moho marang ari-ari kita bakal ini bayang lelembutan di sumberki panjenengan kula aturi rawuh kebaran menurut yang kami menyambut atau untuk menyambut itu semua nur selo-selo gendok danyang mekanyang tunggu marang jagat milar larang manjung marang jejimat aji gendok mengkolo tinulai balak lai singkolo Grising Seng Kuntono Sarwo Santang Konto Kusumo Tumpaan Nurah Bimo Waseso Seksurang Koro Kati Koro Ini Kuyon Pandangan Sambung Kuyun Anggen Kuyon Gelar Liburan Si Bantayan Sodolanang Ugi Dipun Paring Rahayu Selamat Kalis Sambiko Ayo sodolanang. Wayang begini. Sodolanang. Celeret. Ujale. Ayo. Celeret. Ayo bro nih. Ayo, jomble sing apik. Ini ada jombrek, bandengan ini kudu diulang. Ulang terus ya. Ayo jombine sing apik.
Sweet-sweet nih. Ayo nih, sweet-sweet nih. Toko sweet-sweet nih. Wayangmu bisa dolanan. Ayo ceret. Awas.
Ayo kita nomor dhewe. Mitole. Ontoseno Project. This is special from Soto Lana, Soto Lana Official, permission by Ontoseno Project. Rock,
Nanti kalau lari-lari malah jadi Cak. Iya pinter. Jogine sing apik, tetep jogine sing apik. Ayo jogine sing apik nih. Wah enak ditonton iki Le, gak usah panik Bu. Oke, pinter. Pinter Le. Wayahmu iki dodoranan. Udah lo Le. Biasa lek delok jaranan karo kendok temu mangan lem. Aduh saiki kepiawan ya. Koyo seni jauh asli ingkang kepalingan asmo Soto Lanang pimpinan Mas Ajis dan diketuai Cak Deyes support dumugi Mbah Saiful Rahim kembang niki spesial perform saking Art Edam Projects Remix. Assalamualaikum, salam yakin suku saka dan dalam petaan dan pernikahan ibadah ini dan kawan bahwa sorot dosa bermusuhi adalah dua dunia dalam seluruh suci ulang sering dan pernikahan saking serong antara bisa menjalankan sumber tiap kembali untuk pangwoso kaji dari nomrawan menikah dan papakan pengarahan dari nomrawan meninggalkan si hari mana sampai hari tak sekian sampai rosok pagi dengan pondok rosok sari pertandingan pecokan kalau kan sabun cumawis
Sarap punten bareng panjenengan rewang-rewang ono panjenengan rencang-rencang makin kawula-kawula tenan pagelaran seni gantengan sok lanang. Mugi ditebraken saka sintau balak Joko Motro pangkawula kena bendhang wasari Gusti Allah. Tunggal guru aja nganggo tunggal bapa aja butuh. Nganti memuji Sarining Jaya Jayanti Sarining Jaya Ningrat Lebur Dewi Pangasan kali sing sabdo. Ayo berkoro kumpul seni gantengan sok lanang. Padha kaya rukun sayang sae padha kanggo rukun boyo-boyo. Biasa dikit aja. Joget sing apik. Awas gede dayu Cak, awas. Ayo Cak, ojo-ojo Cak yo. Iku rampatan Cak. Cerewet. Untale, pibrole. Joget sing apik. Ojo nirano gawe bengi sale. Jogetnya sing apik. Gak usah panik Ibu ya. Ibu gak usah panik. Dilihat saja Bun.